berkah yo berkah. Ning aja lali karo kewajibane. Wajibane piye? Ya kudune kowe karo aku tasang lipur. Nglipur perkenalan dengan awake dhewe saka etan. Perkenalan sing model piye, Mas? Yo cara etan gending. Etan kali apa ndi? Etan kali yo. Ya rumono ya. Oke. Anak ho. Akan tahu itu lo kenal aku mau ketemu iki sabar putrane Pacamat Asmi Asem piye? ana wong perkenalan kok mbok telek. Perkenalan yo perkenalan lebar wong aja ngene iki ku anake sapa iku iling. Lho anakku nek camat ngono kok. Oh kowe iku anake camat kok ganteng mbah. Lho jelas ganteng no. Ada wae. Lho apa kurang manis sih? Manis sapa saka petelat. Semi. Weh, Ben. Alah, kowe anake camat aku yo iso. Ya jajal gobek no. Dungono aku tak maju sithik. Oke, baik. Kok malah ngerti kancane aku malah lali. Bisa aja lali. Nah,